Wus dumugi tengahing dalu dereng wonten sinambet ingkang tinarita. Amung kala-kala Bathara Candra kang mijil saking Bantala arsa merbawani jagat. Mangkono sinartan sutresna pakempalan kabudayan karawitan Cindinaras wahyaning mangsa kadya wisnya ngancik mangsa kasanga. Sangsaya dalu laras sabya rekang lintang kumedhap istesanya tengah wengi lumrang gandaning puspita karang yuwaning putyane sang Dujara ler swaraning madu brangta manungsum sarining lintas daerah Genti Jawa Timur sagungan. Tuku kreneng gawe wadah ganden kayu gawean Madiun. Wong duwe gawe mantu do nanggapo sinden najan sinden saiki jek ketok ayu ning regane wis medhun. Mlerok. Rumangsa ayu ya. Karo nggon aku sing ning omah kae jek bagus ngono aku. Sing ngendi? Sing ning omah sing ngendi? Ya nek bojoku. Oke, bojomu to, Mas? Welok ora jamak. Anggere esuk wayah nyapu lho. Piye? Ora nggo kotang kae. Plok. Oh, iso muni kuwi kelebihane. Iya. Lah kowe apa iso muni? Engko tak cobone. Kethek lorek kalung udeng sinden tuwek kok isih moteng. Wong sindene kok Jawa Timur. Oh yo, ya yo, ya yo.
Rama retek jumbangan ketemu mburi biyen mula rek aku wis tau kenal arek wedok sing rupane ayu kira-kira jam 7:30 tak dodok lawange aku dijumbuki asu asu tak balang kaing-kaing aku mlayu patopeng sing duwe omah tangi turu kencing aku kuyuan kaya kucing gereng mumu kapokmu kapan arek wedok senengane kluyuran nyuwun banyu kabeh kececeran rupamu ayu bodo leceran dina Senin rek aku neng Sragen mlaku ape tuku gandeng petuk arek wedok linggo ijen aku tak cedhaki dituthuk gandeng dina Selasa rek aku nyang Solo mlaku ape tuku kloso petuk arek wedok lungguh nelongso tak cedhaki jebul gombale mukiya cekap semanten para kawula pilih lepet nyuwun dilarasi susih guarapane elok tenan kok. Wandali Solo. Pak Prapto, lha dirajeng sinau ning Masaran. Sinau pambiwara. Lah iya. Sinau pambiwara ten Masaran niku kula nyinaoni basa Wandali. Maksudnya protokol Jawa, protokol cara Sunda dan cara Bali. Ora elok. Wah kandhani. Mula gandeng jenengan sing ngendikake sip jenengan maju sik dhewe. Ya.